Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ilahi wa lisyafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa likaromati illa yaumil qiyamah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah walhamdulillah. Salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala akhalalika wa harrama siba. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh lana biya ba'da. Sallallahu alaihi walidina wal auladina wa jiranina wa masaihina wa man asala wa asahum wa kulladana bidu'il ghairi wa ziyarah. Assalamu alayka ya sultan anbiya wal mursalin. Qallu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sareng la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri. Amin. Amin. Ndonga nggih Bu nggih. Astane nganthong nggih Pak nggih. Lambang nyuwun mangke rampung donga Bapak Ibu warga masyarakat Sontel rampung donga astane disabake teng rai teng pundi Bu? Kanggo ijabah. Allahumma Amin. Rabbi shrah li sadri Amin. wa yassir li amri Amin. wal udada min lisani Amin. yafqahu qawli. Allahumma ij'alni syakura waj'alni sabura waj'alni nura waj'alni min ibadika sholihin waj'alni min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-muttaqin. Qala Allahu ta'ala fil kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asiruhunna bil ma'ruf. Al-ayah ilahi sadaqallahu azim. Amma ba'd. Al-mukarramun para alim para kiai ingkang rawuh lenggah pating majelis dalu niki ingkang tansah pinundi ingkang tansah kita bektosi muga rawuh lenggah kula panjenengan sami sareng-sareng wonten majelis mriki niat sareng ngaji ketemu santri kumpul kiai bubar ora nganti setengah siji. Cocok. Muga lenggah teng mriki disanguni sugatan snack isine roti. Muga kuntur saking majelis meniki saged didik putra putri rina kelaman wengi sregep salat ngaji. Alhamdulillah. Allahumma amin ya rabbal. Daya para rawuh para sepuh dalah kasepuhan ingkang sepuhaken rawuh nindaken dawuh ninggalaken ewuh rawuh mugi dadosaken tuwuh iman takwani dhateng Allah Subhanahu wa taala. Minggahipun wonten pangemban dalah pangembating praja pangayoming para kawula menggah kula panjenengan sedo iya ingkang lenggah wonten majelis menika mugi dadi ngamal sing mulya. Ya kula diwangi nggih Bu nggih. Kersane mboten ngantuk njenengan gale nambahi ngoten mawon. Kinten mboten saged sing penting mengo. Nah, pangemban dalah pangembating praja pangayoming para kawula menggah kula panjenengan sedo ya rawuh lenggah majelis menika dados ngamal sing mulya dadi wong sing beja wonten donya benjang pinanggih sareng suwar. Allahumma amin ya rabbal. Perangkat yang disong yang itu dari peraturan-peraturan pun menggah kita suyung kang rawuh kagolong warga masyarakat ingkang sae. Amin. Moga-moga sae. Amin. Amin. Donga malih nggih Jawa mawon daripada donga Arab ora muni. Donga Jawa malah mudeng malah mumet. Ngertos maksudnya ngoten nggih. Moga-moga sae. Amin. Sae akhlakipun, sae kerukunanipun, sae keturunanipun, sae rezekinipun, sae ibadahipun, sae sedayanipun. Amin Allahumma amin ya rabbal
Sedaya para pilenggah jamaah kula tingali rawuh kathah alhamdulillah. Sing kakunge lenggah ngagem kopiah, estrine ngagem makromah, lenggahi betah istiqomah dilalah mboten Jawa alhamdulillah. Niat sareng wonten manah pados ngelmu sing maslahah kundur pikantuk karena berkah kula suwunken kundur rezeki tambah, pegawai negeri gaji turah, pedagang badine kathah, petani panen melimpah, hasil panen regane munggah kok malah murah. Iyalah gonggo berkah alhamdulillah. Iso kangge kula wentah putra wayah biaya ngaji lan sekolah TPK lan madrasah sukun mangke sowan Mekah Madinah kundur dadi haji lan hajah seturah kenanggo biaya nikah tumuju kula sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin ya robbal ugi mboten tinalumen mboten sahibul hajah panjenengan Bapak Tomo dalah Ibu Suyanti ingkang nggelawen pengaosan wonten ing dalu niki kanthi pangajab donga kula panjenengan niki muga-muga dipun ijabah dhateng Gusti Kang Murubin temati pikantuk berkah kula njenengan sami alhamdulillah. Juga tidak lupa pada mempelai berdua Mas Zainul Ibad dengan Ella Sari. Mudah-mudahan diinginkan dengan tali pernikahan bisa menjadi rumah tangga yang bahagia, baik bahagia dunia dan karena orang di rumah tangga pasti ingin yang bahagia, betul? Tidak pengantin baru, tidak pengantin lama kah lawas. Bahasa orang gaul temen ya. Lawas. Alah sontel. Muga-muga berkah alhamdulillah. Ditungane piantun kathah ijabah Allahumma muslimin muslimat muta'allimin muta'allimat qaidin qaidat nahdiin nahdiat ansar wal fatayat sahabat banser yang bersatu padu bahu membahu demi teruskan acara pada kesempatan malam hari ini. Mudah dulu kita bersama mendengar ridha dari Allah Subhanahu wa taala, bahagia dunia dan ugi mboten tinalumpen dhateng juru pandhaswara utawi juru sound system. Muga-muga kanthi pangajab ngesonten ing dalu niki dadi wasilah sone tambah berkah tambah laris Allahumma karena tanpa sound system ini Bapak Ibu acara kita ini tidak akan langsung lancar tidak akan lanjut. Orang kena protes yang ceramah nyong sing nyekel mik yang nyong langsung lanjut sekarepe nyong ora terima ceramah deweknya. Maka Bapak Ibu tolong tepuk tangan dulu buat tukang sonnya. Nah, men semangat sementing tukang son niku ditepuk tangani ora usah diamplopi. Wong ora butuh butuhe tenang bro, semangat. Alhamdulillah. Monggo sareng-sareng pinanggih ingkang saya menika kanthi lenggah kita sedaya. Keranten izinipun Allah Subhanahu wa taala pinanggih kanthi boten pambengan satunggal punapa syukur kanthi kalimat tahmid bilisan alhamdulillahirabbil alamin. Ikan syukur kita niki muga nikmat-nikmat ingkang kathah dipun tambah kalih Allah Subhanahu. Muga niki sing rawuh ahli masyarakat sontel jamaah kagolong tiang-tiang sing ahli syukur. Swarga ora tau gathok rika panjenengan kalah. Nek syukur insyaallah uripe tenang tentrem apik. Kecewa dia sehingga kok jadi manfaat alhamdulillah. Lah kersane kita jeniki warga masyarakat sontel gampil syukure Bapak Ibu jenengan iki saged gathukaken antara ati karo nafsu Bapak Ibu. Nek atine jenengan karo nafsu gathuk, ati jenengan karo nafsu kok jojok, insyaallah kon syukur gampil. Jenengan gampang nggih. Nuwun sewu niki warga masyarakat sontel mboten usah basa kali kula nggih. Nuwun sewu Bapak Ibu niki warga masyarakat sing rawuh mriki piyantune ageng-ageng nggih. Wonge gedhe-gedhe ora sah basa karo wong cilik. Kula cilik Bu? Pantes. Ngapunten wau kula mlapas saking mriku badhe transit tinggane Pak Kastama wonten sing krasani kula teng mriku wonge kudungan ya, nyong paham raine ya. Wong kula ge mlaku bisa ngomong kiyaine. Pelecehan. Kula cilik Bu. Terima kasih.
Mboten usah dipirsani dedeg piadeng nggih Pak nggih. Sing penting cilik wonge gedhe. Manfaate barange. Kanggo dadi manfaat alhamdulillah. Wong jenenge nafsu nuwun sewu Bapak Ibu. Nafsu niku karepe sing enak lan kepenak nggih napa nggih? Kepenak lan enak nggih napa nggih? Lah contone wong ora nyambut gawe ya karepe sing duwite ana. Angger akeh urung mesti ana, tapi angger ana mesti ana. Mula disyukuri moga-moga ditambah alhamdulillah. Lah niki jaman iki pun makmur napa dereng Bapak Ibu? Makmur napa dereng? Pun makmur wong jenengan lenggat mriki mawon kali Pak Kastama disangoni sugatan nggih. Wujude seneng. Wujude seneng wong oleh jatah snack iki lho. Nggih napa nggih? Atine bom isine kumpul nggih Bu nggih teng wadah alhamdulillah. Allahumma monggo dadi berkah kita sing lenggah dinati ibadah insyaallah pikato tambah berkah sing Allah Subhanahu wa taala. Ning saniki jaman wis makmur akeh wong kufur ora gelem syukur nggih mboten. Wong panen ya akeh, gaji akeh, bayarane akeh, bathine akeh ning isih kufur. Mula disyukuri moga-moga ditambah alhamdulillah. Lah kula kengatan syair ngoten Pak. Jaman makmur akeh wong kang padha kufur. Bapak Ibu nyaut. Sareng. Allah teman kalau mau niur ya. Ikhlas mboten? Masih semangat? Masih semangat? Mana suaramu? Ini nang alas. Kono jawab, ini suaraku masa. Awas mau diumaning. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana tertawamu? Hehe, haha. Orasi dulu Pak Kastama ben semangat nggih. Sekali lagi mau ikhlas, semangat. Sing jawab moga-moga berkah Allahumma. Sing ora nyauri moga-moga ora masenek. Komplit alhamdulillah. Allahumma. Jaman makmur akeh wong kang padha kufur. Ngalor ngidul tumindahe sarwa ngawur. Ngapunten Bapak Ibu kula suarane mandan rusak. Oh pancen wong sontel ngenyek karo nyongga. Ana suara karo rusak. Rubah Bu. Tak sudah kenampi mboten? Mireng mboten? Jelas mboten? Nggih, semangat nggih. Kelantur-lantur uripe angel diatur. Mbok ayo syukur marang Gusti Kang Maha Luhur. Shalawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adama fil bilahi sholatan daimatan bidawami mulki sebidang malih jaman makmur akeh wong kang padha kufur ngalor ngidul tumindahe sarwa ngawur lantur uripe angel diatur
syukur marang Gusti Kang Maha Luhur. Sareng-sareng Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin madakama fil bilahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Mugi berkah selawat kita menjamin kata syafaat wa yaumul kiamat sehingga jadi Muhammad. Allahumma selamat dunia dan supaya nek ahli masyarakat sontel rutin mau selawat Bapak Ibu sing sepisan syarate salat wong salat maca wong salat maca yang maca selawat durung mesti wong maca selawat durung mesti teng sonten nggih wonten sing maca selawat ora salat wonten Pak tiange rawuh petan apa kulon lor apa kidul lanang apa wadon ngisor apa dhuwur sing jengkong apa ngadeg berarti nyong alayung paringi sabar wong cilik ora kajen Pak Kastomo muga-muga paringi sabar alhamdulillah Allahumma gila manggi langan tadi kamu insyaallah kita sing lenggah di pada sregep maca esok sore awan tua nom lanang ora bosen berkah selawat insyaallah uripe ne kurang selawat uripe kurang ne gila manggi amarga kurang selawat kita mboten saged sing penting mengah amarga kurang selawat uripe bakal kurang nikmat gampang kejegur maksiat uripe hati tersesat sing tak jaluk ning kancaku ayo padha ngakehno sholawatku ora malah sholawatan kalau gari ngoten mawon nggih supaya tentrem atimu selamat dunia selamat akhiratmu yang kompak sholawat ayo sholawat wong Gusti Allah wae sholawat ayo sholawat wong malaikat wae sholawat sapa wong sregep sholawat uripe bakal nikmat selamat dunia selamat akhirat NKRI harga mati sholawat sampai mati taubat sebelum mati taubat sebelum mati. Aboten Pak sing ana malah ngomong aja disauri. Muga bisa tobat sedurunge wong kabeh bakale sing lanang Mati sing wadon mati sing tua mati sing enom mati kakine mati ninine mati bujange mati
prawane, mati, dudane, mati, randane, mati, RT-ne, mati, RW-ne, mati, kaduse, mati, santrine, mati, kiyaine, mati. sedo. Kiai mati, kiai mati. Kiai sedo, nek kiai ageng sedo, kiai cilik Mati. terima kasih. Monggo sepuase mawon Bu. Ngomong kula ten mriki nggih. Sing penting jenengan puas nggih. Anda puas? Anda puas? Saya lemas. Kanggo sabar, alhamdulillah. Allahumma lan niku kanthi wasilah kita lenggah panjenengan bekas mohon niki nyawuki kula janjikan donga muga kali dawuh putra Mas Bagus Zainal nggih. Oh Zainul kali Mbak Ella muga-muga jodoh sepindah. Alhamdulillah. Jodoh niku sing ngatur Gusti. Nek pun kersane Gusti Allah niku mboten wonten sing saged napa? Mboten wonten sing saged ngatur nggih napa nggih? Mboten sing saged ngalang-alangi napa krana pun kersane Gusti. Termasuk kepanggih Mas Zainul Kalimah Ella niku ya napa sing kersake Gusti. Mula wong jodoh niku kadang-kadang wong wetan bisa karo wong wetan. Lah iya kabeh ya. Wong lor karo wong kulon. Wong ngisor karo wong iya. Kadang sing lanang gede sing wadon. Sebaliknya sing wadon gede sing lanang ya bisa. Ora sang nyek rika. Silika ya payu Oh niku sing nitahke Allah Subhanahu. Makanya Mas Zainul adoh nek kene nggone Sontel, Karanganyar, Pekalongan bisa tekan Bekasi lek mboten krana Gusti Allah mboten mungkin kira nggih. Lah nek dipikir secara nalar logika nggih nggih. Lah kene Sontel ya pirang-pirang wadonan Zainul. Nggih. Apa nang Sontel ora payu? Walah, ono ora payu. Mboten keraton niku napa jodone tenggane Bekasi. Alhamdulillah. Ngoten iki diikat dengan tali nikah, insyaallah hidupnya akan jadi berkah. Allahumma. Insyaallah dengan diikat dengan tali nikah semoga jadi ibadah dan berkah dunia dan napa malih didongani piyantun kathah seniki jenengan niku Bu, dongane mantene mangke kuntul saking masjid niki njaluk dongane penganten niku kaya dene wonten kundur haji dongane lagi mandi mula disuni nggih. Angger zaman kuna Pak niku zamanku kuna berarti aku durung ana. Lah ya kuna aku durung ana mulane aku isih sing seru Bu men kula mireng. Sing seru nggih men kula krungu nggih. Jenengan matur sering mirsani kula Bu. Men jelas nggih. Jelas ngenyek. Mboten apa-apa ampun tak siapi nggih mboten. Batuk Bu. Mandan flu niki. Muga-muga paringi lancar alhamdulillah. Nggih nggih. Wonten iki muga didongane piyantun kathah muga-muga jodoh sepindah. Lah niki mangke kuntul saking majelis njaluk dongane penganten anyar. Muga-muga sing penganten lawas rumah tanggane langsung langgeng wis ora apa-apa lah. Daripada jenengan nesu lancar ayam sakinah mawaddah warahmah. Alhamdulillah. Lah awalnya Mas Zainul itu jadi awal dia nikah adalah Pak tahabu saling mencin. Siapa mau ditai? Mencinta nggak pakai i masa tai. Mencinta, cintanya insya Allah karena Allah akan jadi berkah dunia dan makanya wong jenenge wong jatuh cinta masya Allah anane kangen rin pengen begitu ketemu rasanya syahdu alhamdulillah.
mudah-mudahan rindunya akan terbalaskan dan selalu akan pindah rumah tangga dengan bahagia. Alhamdulillah. Karena setelah nikah dengan tali nikah semua akan jadi ibadah dan akan jadi semua jadi ibadah. Ini ibadah itu ibadah, di mana-mana ada ibadah. Mencari ilmu, mencari nafkah, makan minum tidur di rumah. Bagi yang beriman semua jadi ibadah. Alhamdulillah. Sing wadon mesem karo sing lanang ganjarane kaji. Bu jenengan nek kon mesem abon apa enteng? Abon apa enteng? Nanti kepengin. Nek si anyar mono karuane kaya Mas Zainul karo Mbak Ella mesti gampil gila bagi mesemi gasik. Nek pengantin lawas kon mesem rasane abot kaya wong mut bom. Sumados satata niku jenenge Zaujatul Sholihah. Alhamdulillah. Dan sampai ketemu karo bapaknya Masya Allah romantis kayak ngapa gila banggi bisa ngomong sehidup semati abang asal aku sama abang aku cinta sama abang yang penting kita berdua walaupun hidup sengsara gak apa-apa abang yang penting kita bersama. Apik mulane wong manusia niku kadang-kadang sifatnya demenya dong demene dong saya lawas gila banggi lah ngoten niku muga ya gelem anyar ya gelem lawase nggih mboten Bu iso ngomong walaupun hidup susah enggak apa-apa abang yang penting kita bersama. Alhamdulillah. Allahumma bisa ngomong karo sing lanang Bu ibu dalem Pak ngoten nah ditimbali ditambah Pak nggih ulangi Ibu ulangi ditambah Pak Bu. Nah kan mesra. Jenengan ibu mriki nek ditimbali bapak nggih ngoten Bu. Nganti kepengin. Ma apa? Sing alus nggih Bu nggih. Bisa ngomong muga-muga sing lanang atine bom. Lah supaya jenengan niku diwatani Zaujatul Sholihah, bojo sing saleh karo wong lanang lembah mah disawang nyeneng. Nengaken ati Bu atine tentrem. Alhamdulillah. Bombong bunga Allahumma pikantuk berkah. Alon-alon lare jenenge lare niku lalane sase sepele nggih mboten mulane bocah jadi paido Bu wong urung nalar sing penting wong tuane penger ya insyaallah dadi bocah sing saleh salehah. Alhamdulillah. Allahumma dan iki muga kanthi pangajap kita sing lenggah sing pengantin lawas muga-muga rumah tanggane karena apa kunci di rumah tangga bagian wa asiruhu bil ma'ruf ma'ruf kata rofa yang berarti apa saling pengertian saling guyub rukun insyaallah sing lanang yang ngerti sing wadon yang ngerti sing sarah bahasa dengan kula Pak niku mong tinemong dadi sing lanang bisa ngomong sing wadon ya tayang ngomong sing lanang gila menggi termasuk Mbak Ella bisa ngomong Mas Zainul anggar esok-esok Mas Zainul dibopong digendong karo dikudang tak gawuk gambrong Mas Zainul mlebu sentong tak wehi sarung bolong atine dadi bonggong. Bu jenengan nggih ngoten karo bapake Bu gawe bombong karo wong lanang niku dibilang ganjarane ageng. Jangan akeh kula ageng nggih sing bahasa kula Bu. Jangan kan tiyang ageng kula kan wong cilik. Jadi bahasa khusus wong cilik. Tiyang ageng pun bahasa karo wong cilik. Mboten apa-apa Bu sing penting jenengan nyaut kula pun bunga. Nggih lho nggih. Dan iki muga setelah nikah dengan nikah sebagai jadi ibadah, mesem ibadah termasuk Mas Zainul nyawang Mbak Ella nembe nyawang beganjaran nembe nyawang ganjaran nembe nyawang sing ganjaran iku ana 3 siji sing sepisan nyawang Ka'bah. Niki Bapak Ibu mau nate nyawang Ka'bah napa dereng? Pun napa dereng? Teng pundi? Nang HP. Maksudnya Ka'bah sing nang Mekah, nang TV ora kanggo.
Maksudnya Ka'bah sing asli yo nang Mek. Nang TV si pirang-pirang tunggale. Nyawang kok dia ganjaran alhamdulillah. Lah niki Bapak Ibu warga Masyarakat Sontel kepengen te Mekah mboten? Kepengen mboten? Mun ngertos carane dereng. Warga Masyarakat Sontel jamaah kasih rawuh niki nek jenengan ajeng te Mekah Madinah ngertos carane dereng. Dereng ngertos? Tak paring ngertos burun. Mau tahu? Mau tahu? Ah kepo. Pengen ngertos mboten? Siji carane mangkat. Hah? Lah iya kan ana syarate, mangkat ana syarate nggih. Nggo syarate dapalaken Bapak Ibu muga-muga iso ijabah Allahumma. Niat, sehat, ragat, nekat, mangkat. Ayo dapalna. Niat, sehat, nekat. Alah ora apal. Mulane ora mangkat-mangkat ya kowe wong syarate ora apal. Niat, sehat, ragat, nekat, sing sepisan niat mau niat dereng. Niat dereng. Mantep. Yakin. Gangga ijabah niki majelis Kanjeng Nabi nggih donga-dongane mandi. Sing penting dongane mantep. Iki susuhe kesuh jenengan. Insyaallah manjur alhamdulillah. Donga nggih mboten kudu Arab daripada donga Arab ora mrene ndang Jawa mboten apa nggih. Donga riyen purun. Jawa mawon nggih. Muga-muga ijabah Allahumma. Bojone solehah termasuk apa? Isal doa ahli ibadah solehah alhamdulillah. Allahumma. Ayo donga bareng muga-muga ijabah. Allahumma berkah ono luberono beras akeh duit akeh anak akeh bojo akeh. Aja asal gathuk yu. Bojo soleh, bojo akeh. Oh bojone akeh tenan kapok rika. Soleh nggih Bu nggih. Ya balani. Allahumma berkah ono luberono beras akeh duit akeh anak akeh bojo soleh bareng do ibadah supaya ne urip barokah keturunan soleh-solehah padha sregep gone ibadah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada fil bilahi sholatan daimatan bidawami mulki ilahi sholatan daimatan bidawami mulki ilahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Iki dongane digawe langgam sholawat campur ngaji. Campur sari. Ora tau dadi. Campur santri. Men uripe ngertos. Sing bahasa kula nggih ngerti, ngertos, ngaji, ngaos, ganti, gantos, watu, atos, orang ngerti. Insyaallah uripe ngertos alhamdulillah. Allahumma kula ngerti ngoten iki jenengan dok ngaos ngoten iki monggo pikantuk nampa ilmu sing aos alhamdulillah. Allahumma soleh-solehah ahli ibadah wong tua atine Bu. Jadi niki Mas Zainul Mbak Ela diikat dengan tali yang namanya nikah nek cara sontel napa Pak? Napa Bu? Nikah napa? Oh kawin. Nikah sama kawin beda enggak? Beda enggak? Kalau nikah harus ada saksinya betul? Betul?
Makanya kemarin waktu nikah di Bekasi Mas Zainul harus ada saksi. Bagaimana setelah kopi itu bagaimana saksi sah? Sah itu nikah harus ada saksinya. Betul? Tapi kalau kawin ada apa disekseni kaki kastomo? Orang sida. Nikah niku maknane cara gamil ngoten Pak. Niku maknane bundelan. Dadi Mas Zainul Mbak Ela dibundeli supaya ora udar. Bundelane kuat binangge dunya, binangge surga. Alhamdulillah. Allahumma nikah yang pertama hurufnya nun. Nun di situ maknanya nikmat. Mulai setelah nikah insyaallah akan tambah nikmat. Alhamdulillah. Lu kurang nikmat napa Mas Zainul yang tadinya serba sendiri, apa-apa serba sendiri, apa-apa serba mau minum nyilir dewek, mau makan nyeduk dewek, baju ngumbai dewek turu. Sekarang minum ada yang nyiliri, makan ada yang nyeduki, baju ada yang ngumbai, turu ana sing ngepiye. Sekarang ora tangi-tangi ya. Apa ke pada larang? Kenang smackdown. Kalah karo Ela. Bahagia alhamdulillah. Nggih napa nggih? Lah ngoten niku, kula disyukuri nikmat akan ditambah oleh Allah Subhanahu. Awale sin terus gila nggih jenenge wong jatuh cinta masyaallah. Padahal niku Mas Zainul liwate mung HP terbayang selalu kepengen ketemu sama Mbak Ela, betul? Disontel dia terbayang-bayang. Senyawang-nyawange Mas Zainul ketone Ela kabeh. Mas Zainul nyawang pelapon. Ela nang dhuwure. Ora mudun-mudun. Mas Zainul nyawang pager. Iya, Ela juga nemplok di pager. Mas Zainul nyawang Blumbang. Ela di Blumbang. Kampul-kampul. Nganti Zainul nyawang wedhus beketone. Ya tetap wedhus. Masa iyalah. Terbayang-bayang betul? Betul? Sami gak bisa tidur kanti Pak Kastomo bingung. Ditakoni Zain lagi ngapa? Bingung Pak mikiri Ela. Orang merem. Malam ini ku tak dapat tidur. Wajahmu menggoda selalu. Oh Ela, aku gak merem turu. Karena akeh lemut. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Begitu juga Mbak Ela yang di Bekasi. Lalu video call sama Mas Zainul. Klik dia aja. Aku pun begitu. Tak lelah tidurku. Wajahmu menggoda selalu. Zainul, kapan kita ketemu? Alhamdulillah, sekarang terlaksana Allahumma. Jadi pengantin rasanya mula pengajian kon ajak ke kepengen kula pun dipeseni kali Mas Zainul wis WhatsApp kali kula. Saya Pak, maka ampun dangu-dangu. Ada. Ngeyel. Orang kerasa kenari kaya. Wong lagi seneng-senenge Mas Zainul nggih. Seneng mboten? Seneng mboten? Pancen seneng dadi penganten ambune wangi ngungkuli duren. Sing wadon ayu dandanane keren, sing lanang nyawang ora leren, sing lanang nyawang ora leren. Salatullah salamullah ala toha
habibillah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Mas Zainul mau ngendika ngoten, undangane ora bubar. Bubar. Undangane ora bubar. Bubar. Rasa ati wis ora Sabar. delo maneh mlebu Kamar. ya ora wong kamare dhewek kanggo sing protes gila bangki malah ngoten iki Mas Zainul. Jadi nanti yang masuk kamar dulu adalah Mbak Ella ya. Mbak Ella masuk kamar bleng terus pintu ditutup buka sidik lemoni jos sing kompak ulangi. Jadi yang masuk kamar dulu Mbak Ella ya, lebu kamar bleng, pintu ditutup, buka sidik. Jos. Lah begitu Arab mlebu Mas Zainul Allah salam assalamualaikum ya Bapak Rohmah. Mbak Ella jawab alaikum ya Fatih Rohmah, muga-muga berkah alhamdulillah. Niki sing pengantin-pengantin lawas nggih ngoten Pak. Nggih Pak. Nah jam mlebu kamar uluk salam apa bludus langsung celingkring. Halah kayak nunggang angkot. Langsung celingkring. Muga-muga dadi bocah soleh-solehah alhamdulillah. Allahumma berkah dunya lan niku dadi nikmat kula nikmat disyukuri. Muga nikmat yang lain agar ditambah oleh Allah Subhanahu. Insyaallah jadi berkah dunia dan ya orang yang lagi anyar tekan lawase termasuk ngoten niku Bapak Kastama Ibu Suyanti duwe mantu anyar ya rasane bombong bunga kene nggih atine sen kok ngendikane Pak Kastama orang ngrumati ngeti-ngeti oleh bocah gede oleh bocah gak di print perintah ya perintah tapi ya pengertian nggih dilala Mbak Ella juga dia kan anak zaman now jadi tahu diri betul. Dia jadi nanti Ibu Suyanti harus pengertian pagi-pagi diundang Mbak Ella ada apa Bu duduk dulu terima kasih Bu hanya Ella disuruh duduk terima kasih ya duduk dulu ya Ella apa Bu Ibu mau ngomong ya udah ngomong Bu jangan lama-lama udah malam Bu ayo ngomong Ibu disuruh ngomong Janganmu piye Ella janganmu piye taturun tane usahane aku ra masalah yen to berjuang dewe sing penting kowe bahagia endinge parah waras alhamdulillah udah duduk Ella apa Bunda mau ngomong ya ngomong begini Ella kamu di sini yang bebas aja nggak usah pakai malu-malu kalau waktunya minum ya minum hanya Ella disuruh minum dulu ya makasih Bunda hanya Ella minum iya minum apa Ella iya ini kan komplit 1 2 3 4 5 6 6 warna dumpe kabeh anyang-anyangan minum apa? Ini juga ada las segar. Apa namanya? Lasek. Ana pagar padha rubuh iki las segar ya isih utuh. Ana Pak tuwa njegong neng plupuh iki aku ya isih utuh. Manuk emprit nang dhuwur plupuh wedange seprit ya agun utuh. Ana pari kok padha rubuh iki pokari ya isih utuh. Iwak gereh pakakno kethek wedange eteh ya durung entek.
ana mujair nang pinggir kali nimbang mubadir togawa beli. Gue sangu nang dalan Pak saya ora modal. Alhamdulillah. Minum dulu. Terima kasih Bunda. Ella mau minum air kelapa. Ini kan kelapa muda. Wow, kelapanya besar. Tapi lubangnya kecil. Ini juga selangnya kecil, udah masuk. Jangan guyun apa Bu? Kita minum dulu ya. Ya, kalau mau minum baca Bismillahirrahmanirrahim. Air kelapa. Wow, nggak keluar. Macet. Aduh, mampet. Masih baru ya? Ulangi dulu. Wow, kesumpelan. Kesumpelan. Tersumbat tahu. Alhamdulillah. Rasanya sek. Minum air itu kan rasanya sek. Langsung dingin, langsung segar, istimewa. Inilah minuman tanpa pacitan. Gak apa-apa Pak Kastomo, saya gak minta pacitan Bu Suyanti. Dasar ceritanya orang ceramah pakai macet ya. Mohon maaf Bu Suyanti, nanti punya saya bungkus saja. Terima kasih. Terima kasih. Alhamdulillah. Allahumma. Luh, masane medang ya medang, masane mangan ya mangan, barang anak Ela. Orang aja orang mangan. Medang bae tinggal dikembung. Lah begitu Mbak Ela disuruh bebas-bebas. Di situ mau makan boleh, apapun boleh. Lah esuk-esuk orang nanti ancengannya Pak Kastomo. Malah di kerepek kabeh karo si Ela. Ya tapi nasi Ela mantu anyar Pak Kastomo tetap seneng bunga metu nglatar takoni tanggane Pak Kastomo apa prige kae mantune sing bocah Bekasi. Lah jan yang seneng temenan duwe mantu si Ela prige si doyan mangan. Nanti nyong ora uman. Kastomo ora uman. Wong anu anyar tetep atine bunga. Alhamdulillah. Allahumma. Dan ini suasana kebahagiaan ini yang perlu kita jaga. Insya Allah rumah tangga akan bahagia. Karena apa? Saling saling asal, saling asuh. Insya Allah satu sama lain. Insya Allah saling membantu satu sama lain. Bisa saling melengkapi. Insya Allah rumah tangga akan terwujud. Rumah tangga yang sakinah, mawadah, warahmah. Alhamdulillah. Sing lanang meloma, sing wadon trim. Bu, orang yang lagi anyari bisa ngomong aku rela hidup sulit. Betul? Pagi makan, sore Tiada takkan pudar cintaku padamu. Baju satu kering di badan, takkan luntur sayangku padamu. Walau hidup ini digubung derita. pret. Aku nanyar tengok ngomong aja jajal seluntun anak papat. Beda cerita. Galake ngungkuli PT Kangkrem. Sing lanang sekecap, sing wadon 10 kecap. Gila nggih. Ketalang moni angel mandeke moni Baik ranana lerene esuk moni awan moni sore moni enang dapur moni enang sumur moni enang kasur moni. ning moni terus moni sing apik nggih Bu nggih. Sumados sak toto karo wong lanang iman mboten pengantin lawas. Iman mboten Bu. Karo wong lanang iman mboten. Jujur. Insyaallah ahli surga. Allahumma.
Kira mengki pokoke jenengan insyaallah wong wadon salehah dianggar wong wadon saleh niku terima diwehi ditampani ora diwehi. Jaluk. Sapa muni ngamuk? Bisa maning nek diwenehi ditampani ora diwenehi. Jaluk. Wis bodhoan jenengan. Sing penting jalukane aja ngebut karo wong. Aja ngebut karo wong. Kudune jenengan gawe wong lanang, Bu. Jenengan gawe mapan sare ya pada dandan. Teng mriki do dandan ayu-ayu nek teng dalem dandan mboten. Ini kan kamu dandan karena aku. Gila bangki. Mulai Bu, mangke teng aja mapan sare. Persiapan Bu, kawit bar isak luluran. Pakai mangir, pakai lotion, pakai air sudu, pakai blush on. Alisnya daspal. Semprot Rexona. Begitu wis dandan ngomong Pak, iki wis dandan wis ayu Pak ngomong. Ramane ora bengkek. Papan turu. Ora tinggu. Ganjaran ageng alhamdulillah. Allahumma lunjungan gelem tawa karo lanang Bu. Oh, ganjar pada kawong sedekah pas kilo Allahumma. Engkang mau nanti kagungan mas kilo Bu. Allah paling banter tiang mriki masnya 80 kilo. Ana Mas Sarno, Mas Slamet, Mas Yanto, Mas Tono. Gini bangki, lu menggaru ngoten Bu, badhe ngersakaken mboten Pak? Ngoten plok Bu, Mas kilo. Bu, sunat wong wadon Bu anggar mapan sare jajan niku nganggo wangi-wanginan, lesane dilet-leti lenga wangi, mbon kala-kala raman garam kelolo. Sapa ngomong kayak manuk. Atine bombong alhamdulillah. Allahumma kayak Mbak Ella itu loh nawarin sama Mas siapa? Mas Zainul. Dia kan anak Betawi nggak bisa ngomong Jawa. Nawarin sama kayak Fatih Vera modelnya Pak. Dia ngomong Kang Mas suka yang mana? Lah Zainul jawab atas. Ditawari lagi Kang Mas pilih yang mana? Bawah. Kompak. Lah terus Ella usul kalau saya punya usul yang tengah-tengah saja bagaimana? Zainul bingung bagaimana ya? Langsung jawab oke, halah keradak. Maring si jeruk dalanin terobos nembe nyenggrok ambene. Paling waras alhamdulillah. Allahumma bombong bunga niku napa iso dadi berkah sakinah mawaddah warahmah Allahumma Amin. amin ya rabbal Alamin. kehormatan tidak di kali dunia saja sampai kita kembali pada Allah subhanahu Wa ta'ala. kira bangki mong tinemong lanang karo wadon mertua karo mantu nggih mboten teng mriku ya bau busu ya Eman Ella ada apa Bu? Udah kamu yang enjoy aja di sini. Oh masane nyambut gawe ya sepintere sebisanya kamu aja. Iya Bunda. Bu biasane Mbak Ella pancen bocah sregep. Tuh Bu Suyanti lagi nyambut gawe nyekeli piring jaluk piringe buang. Direwangi asah-asah. Alhamdulillah. Di wong tua atine bom. Duwe mampu sing bocah Ntar alhamdulillah, langat niku Islam apa dadi wasilah insyaallah goyok rukun baha disuwun ke piantun kathah muga-muga iso jadi sepidah pikantuk berkah dunya lan sangso dangu sangso dalu sangso saya sangso yo ngantuk titiwanti sampun jam setengah 11 jam kula jam dengan jam pinten oh jam bodol. Untung kula mboten jam kiambak pakastama mboten dapusi kali tiyang sontel. Jam mati gawane ngaji. Ngapusi kiai. Kualat rika.
Jadi zaman goro-goro kaya menungso bodo drogo kaya dosa kadang ora krasa. Nggih napa nggih? Sing ora krasa titenono nek bar Senin meni Selasa. Lah apa nyong salah, Pak? Jadi zaman goro-goro bocah siki beda karo bocah biyen. Nggih napa nggih? Bocah biyen beda karo bocah siki angger bocah biyen sik wis tuwa. Lah apa nyong salah yuk? Lah iya kok diprotes. Goro. Mula monggo kula jenengan juga sing padha lenggah iso dewasa ahli syukur ahli tafakur marang Gusti Kang Maha Luhur. Rezekine semul anak bojo gampang diatur. Alhamdulillah. Allahumma Amin. ngerti yo sifat pangeran sing ngantuk kalih mapan sari mboten napa nggih. Monggo kalih lendian sari mawon nggih. Mengko jan sari sedaya turu kabeh akhire yo ngomong dewek kaya wong. Apa sing muni wong edan? Wis mboten napa-napa. Muga-muga waras. Kang Mas nyipta gumelaring bumi langit. Uga surya mega mendung isen-isening jagat kang supaya menungso gelem Semoga Ibu Suyanti ngamugun kancan iki marang Gusti Kang pintu mati. Rawuh kula panjenengan sami kangge dedonga muga panjenengan jatah sedaya kang dados kahanan ing wonten ing manah. Wis tu bocah siki beda karo bocah Biyen. Bocah biyen bar maghrib golek ngaji, bocah siki malah bar maghrib nonton TV. Bocah biyen bar maghrib kaya santri kuplukan sarungan nyekel mic adzan. Alhamdulillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bocah biyen kira nggih. Masjid musala anane bocah cilik. Bocah cilik anggora bocah cilik-cilik ya akhirnya semangat kakine teklikan. Wis wengi urung ana batir. Esuk jam 4. Ayalan sing loro watuk sing isor prot. Kakine batal. Muga-muga kita sing ora wonten kesempatan menika iso pikantuk ridho Gusti Kang Maha Kuwasa. Dadi wong sing bejo donya bincang pinanti pikantuk swarga. Alhamdulillah. Allahumma ayo sarana kula jenengan sing do lenggah wonten dalu menika nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa muga dadi wong sing do tansah pikantuk ngamal sing mulya. Ayo padha kekancangan mikir kula jenengan nika urip krasa diawasi muhasabah bareng-bareng insyaallah uripe bakal manembah. Alhamdulillah. Allahumma
Sena, putaku Sena sing bagus dhewe. Kondang apa ibuku Kunti Talibrata ana apa parigawe sing arep diwetno marang aku. Kene Sena, awake dhewe ditimbali marang Babakastama sing lebih kandhawuhe putra. Iku Mas Bagus Zainul Ibad sing muga-muga anggenipun bangun bertansah pikanthi ridho dari Gusti Kang Maha Kuwasa. Tansah nyuwun aku muga-muga alim bangun balai gira tansah kawasa Gusti Kang Maha Kuwasa paring sejatining dadi keluarga sing kepenak sing diarani mawaddah warahmah entuk berkah Gusti Kang Maha Murah. Ya Sena, krana ditungakno muga-muga aja kesuwen wis wengi menggak mesake Mas Zainul sing wis garep mapan sare. Ora sah ngurusi sing padha njegong nang kene. Monggo mudak ana rampung-rampung Sena. Ya Ibu, muga-muga ayu padha ngeningno cipta, muga-muga apa sing dadi hajat Mas Babakastama dalem Ibu Soyanti iso sinembadan. Ya Sena, golek ana dalaning swarga. Muga-muga iso sinembadan. Ya Ibu, aku nyuwun pamit. Muga-muga sing dadi kekarepe Babakastama tansah sinembadan. Untunga Ibu, aku tak ndongakne muga-muga iso dadi sinembadan. Aku pamit Ibu. Rame-rame. Kunteni, aja tinggal,
Sapa kowe ngalang-alang iki laguku? Sing aku lagi bombong-bombong. Golek wong-wong nang bumi sontel. Apa sing dadi panjang kamu? Aku golek bolo. Nang bumi sontel ora ana bolomu. Bolo-bolo sing kaya ngopo? Bolo-bolo ku wong-wong sing ora gelem padha ngibadah. Sing ora gelem padha puasa, ora gelem padha zakat, ora gelem padha salat. Bala-balaku senenge yang-yangan. Mabok ma. Brandy, whisky, sambanyo, bulano, mertinyo. Komplit, apal wong manten. Sapa kowe? Ora usah takon. Ayo. Sadurunge kowe kajuk. Bakal ora ketemu karo donya meneh. Sapa jenengmu? Jebono. Ngomong dorong sak ijek-ijek bumbunanmu tak pancal danggamu. Ora usah sesumbar. Kenalno senajan aku wonge ora padha gedhe kaya kowe. Aku iki lho Kastama. Sapa? Sinten? Sapa kowe? Kastama. Nek kowe arep golek bolono ing bumi sontel aku ora lilo. Bapak wongso wis padha ayem tentrem, ibadah istiqomah. Nek kowe garap gawe gara-gara ontal-ontal ing bumi sontel, bakal tak ucit-ucit, bakal tak pancal, bakal tak ubar teko di kowe. Ora bakal mundur. Ora bakal mundur. Oke, nek aku durung malih bala ana ing bumi sontel kene, aku durung arep mulih. Ora mulih. Bakal tak ubar-ubar tekan ndi wae. Wong ngendi bakal tak uncet, bakal tak goleki. Aja mlayu, aja mlayu. Nek kowe sing karo kakak, ayo aku isik sing tak jeni. Jebul kuat kowe. Aja mlayu, aja metan. Ancal bunmalmu. Ora boleh kene, ora oleh. Minggir. Sepiro kekuatanmu? Aja mundur. Nanti kowe. Mundur. Wis wengi mundur. Dalange lemes, kegedean wayang. Dalang ora katon. Bu.
Muga-muga dadi wong sing solehah alhamdulillah. Ahli ibadah Allahumma. Aja nganti gampang kan jujuk rayune. Muga-muga mula ayo putra putih dadi bocah sing soleh alhamdulillah. Dalu niki sing rawuh kathah Allahumma. Kathah mboten? Ana sing ganteng, ana sing elek, ana sing mancung, ana sing pesek. Patuk. Bu. Ana sing merem, ana sing melek, ana sing jangkung, Ana sing pendek, ana sing jangkung, ana sing pendek. Bu, wonten sing pendek? Sinten? Muni jenengan wonten Bu. Kenapa-napa kula sabar nggih. Insyaallah jenengan kudu saking mriki sing sepisan pikantuk rahmati Gusti. Pikantuk rahmati Gusti. Rahmat niku napa? Hah? Bakul ayam. Bakul ayam. Parah. Rahmat niku bakul ayam. Kasih sayang. Cinta ada beberapa level. Level yang pertama adalah cinta apa? Yang namanya mahabbah. Cintanya itu karena sesu. Jadi kalau cinta karena sesuatu akan ada habisnya. Makanya insya Allah Mazailul cinta sama Allah bukan karena wajah ayunya saja, betul? Wajah ayu anak watu sing nggih. Mula wadon ayu aja bala kemayu eling ati wangus kembang perot ora. Halo. Hai. Angga nyong halo ngono hai. Halo. Hai. Hai halo. Siki ayu moblong, bathuke menong, bokonge metong. Duh anggar disawang kang mburi mlaku pati piti patina dale dole dalena ketan tumplak kebul prawan cendak megal mikul tuku jam ajang batok prawan lem reson dodok yen dodok katoke. Ese ayu moblong, wong wadon ayu, isih nom tua kempong, siki mesem krontokna ati, ben barang wis tua mesem malah medeni. Gila apa nggih? Nggih Pak? Nggih mboten? Bulane Bu, ngoten ayu padha sing sadar. Jumlane wong enom bakal itu tua berarti tunggu metune nyawa. Mulane siki ayo do muhasabah ngitung-ngitung nggih. Nggih, kinten-kinten ngamal kali ngomel kana pundi Bu? Pindah maneh. Ngamal kali ngomel kana pundi? Rasanan karo wiridan enteng mendi? Wiridan arang-arang istighfar be awang Bu, lenggah ora gawe istighfar men atine sap. Maca tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Insyaallah gawe tanduran swarga siki nandur besok ngunduh Allahumma. Gila bengki kudu kepengin ngunduh kudune nandur sing kathah unduhane kathah alhamdulillah. Jika ngorana gawe istighfar men atine sap gawe tandur swarga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allah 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 ya Allah. Allah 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 ya Allah. La ilaha illallah. Lai blagagat ugat sadurita mel warga masyarakat Sonten. Masyarakat Sonten. Lai pun ngantuk napa dereng. Kula pun kesel. Dereng kesel Bu.
dereng kesel. Terus kayak modelnya mau adon Pak. Lah ngono kerasak noranya gari terus. Ngono kepenak baik terus. Orang ngerti senang dhuwur kayak ngapa ya. Oh senang dhuwur godres. Terus. Dhuwur panggung, Bu. Ayo do bareng-bareng eling kundur dengane dawuh Gusti. Gila mengki eling-eling sapa eling Bali ya. Bali teng pundi? Yo sikik gawe lagu jam 11 eling-eling Banyumasan nggih. Nggih. Eling-eling Banyumasan dados. Karo medang. Tugas saturito mel warga masyarakat conten ana patro awake dhewe diundang karo Bapak Kastomo sing lagi bombong bunga muga-muga dadi wasilah warga masyarakat iso pikantuk berkah alhamdulillah Allahumma yuk bareng-bareng kanggo syukur ayo bareng-bareng eling angger eling do bali maning nggih cara bahasane Pak Kiai ayo padha top. Apakah tobat? Apa Pak? Soto babat. Tobat niku ya tobat. Tobat kan dari awal katanya jelas taba ya tubuh, ada ya uduk, roja'a yarji'u, isi masdarnya adalah taubatan, maknanya pulang kembali. Nah cara bahasa ngen kula Banjar be'aba al-ili, tobat maknane, dan iki sing rawuh pun pengen tobat apa dereng? Aja bingungin nyong yu, tobat maknane Bali pengen tobat apa dereng? Ngapunten Pak Kastomo percuma ngontorkan pengaosan yang mriki mboten purun tobat. Bali teng dawuh Gusti. Gila mengki padha ngitung-ngitung Bu. Aja ming nombok bandadun, omah gedhe alas ambar ora digawe sedang nggih. Nggih. Urip iki aja mung mikir bondo dunya, pikiran saiki umurmu wis pira. Hitung-hitung sepiro ngamalmu saiki, apa kira wis cukup kanggo sangu mati. Menawa wis mati ra bakal bisa bali, mula sanguku Dudi siatno saiki. Bareng ayo padha sregep ngibadah.
Alhamdulillah. Wingi wulan Ramadan ana adzan bareng ngenteni nggih. Nggih. Sing dinteni adzan apa? Oh. Anu garap ngapa? Mangan. Sing dipikir pangan tok rika ya. Ora tau tangi bengi wong garap. Sahur. Seniki bulan Sawal nggih tesih wungu dalu, Pak. Nggih. Ngapa? Nguyuh. Bar nguyuh terus cewek ih. Masa terus turu? Jorok. Sungguh engko paringi berkah. Alhamdulillah. Allahumma insyaallah bincang-bincang niki kundur saking majelis niki muga-muga anak adan kaya kadan. Alhamdulillah. Allahumma putra putri jenengan kawit cilik wis dilatih sing lanang nganggo sarung sing wadon nganggo kudung kena nggih. Wong bocah biyen beda karo bocah siki, Bu. Bu. Nek bocah ndek biyen sing ditiru para santri ning bocah saiki sing ditiru wong luar negeri nganggo klambi urung dadi bocah wadon kewek ngiwi-wiwi sing lanang milan ngindili wal nyiwiti ning gone mengeming ora gelem bali lha sing medeni urung nikah malah gendong bayi inali sing lanang-lanang nyekeli botol mabok terus dalan semboyong gara-gara sebotol minuman dia jalan semboyongan. Kalau kita senang pengajian hati kita akan tenang. Tapi anak-anak sekarang wegah ngaji seneng keluyuran. Hati-hati kawan zaman sudah edan. Ayo muni edan nggih. Sing kompak. Hati-hati kawan zaman sudah edan. Apalagi sudah kenal judi. Idi anak sekarang Quran kalasah matik tokan. Bu, ibunya kadang-kadang kayak kue, masya Allah. Sing lanang lagi nyambut gawe, panas kepanasan udan-udanan nganti gigire bengkong melong-melong kayak coro. Sing wadon melanang rumah dolanan hap, chattingan BBM-an Instagram ambek aman, DM-an, chattingan, akhirnya online paketan. Orang nanti selain jengkong paket. Giliran dongnya teka malah si wadon lunga. Sing bayar sing lanang, cerdas banten wong wadon. Hahaha. Nyong bisa ngomong, nyong ngalami. Ki korban. Mulai ora gelem gede. Hahaha. Wong wadon karepe menangi dhewek tok dina pagi-pagi. Wong sandangan ya Allah, ora kena ngerti, ora kena seweruwe njaluk seweruwe uluh model apa bae anak model anyar tuku model anyar maring pasar ideran ora tuku ya utang urung lunas jokot maning mulai sing lanang gering mikirna utangan kelambi trok kudung ya komplit abang ijo kuning putih abu-abu ungu merah jambu soklat wong lanang kopluk zitok Pak mayang-mayang kopluk kuwe mayang-mayang kopluk kuwe kondangan kopluk kuwe pengajian kopluk kumpulan kopluk kira nganti soklat iya kayak wong nyunggi tepes tekel-tekel ya wong wadon Masya Allah paling sabar nggih pagi alah duwe ngon-ngon kayak kue sadar alhamdulillah insyaallah panyuwun kula njenengan juga ayo siji rahmate Gusti lorone sakinatul qalbi atine ati tenang tentrem ayem alhamdulillah kira nggih rasa ayem lan tentrem uripe dadi ayem Allahumma
Monggo ayo do ngerti iman karo sing lanang. Allahumma Bu iman mboten. Pokoke dhewe akeh ya matur, dhewe sithik, njaluk maning wong kurang. Sing penting ora ngebut karo wong lanang. Wong lanang duwe kekuatan dewek-dewek, Bu. Wong lanang kekuatane dewek-dewek, ukurane dewek-dewek, kekuatane Dewek-dewek. ukurane Dewek-dewek. Wong lanang ana sing dawa, ana sing Cendak. ana sing gedhe, ana sing Cilik. apane? Penghasilane wong-wonge. Nyek panjenengan. Urung mesti wong gedhe penghasilane gedhe. Wong cilik ya bisa penghasilannya gede. Contone. Bu, ponyong nangkene ngomong setengah jam wis keton. Lah masa ora keton? Gila Bang nggih. Wonten niku mulai siji rahmati Gusti, lorone atine telune bali ngaji oleh amplop. Sapa muni amplop? Nggih Pak, mulane kula ngoten iki Pak, kula teng pundi-pundi diundang ngaji kula niki dina iki ping 3 kula nggih seneng wong baline oleh ampunan. Amplop. Di ngapura dosane alhamdulillah. Mohon maaf Bapak Ibu, saya berdiri di hadapan Andi. Mohon maaf saya hanya semata-mata untuk mencari dulur. Duit. Pancen wong kene ngenyek kabeh. Ya si pancen kabeh butuh semua mabuk betul? Mabuk duit. Semua orang mabuk duit. Siang dan malam mikirin duit. Mau sekolah pakai duit, mau ke pasar pakai duit, mau hajatan pakai duit, lain ke kebun pakai duit. Mabuk duit. Semua orang Mabuk duit. siang dan malam Mikirin duit. Parah. Teler ya. Masya Allah. Karo tengah jam Pak. Ngapunten Pak Kastomo. Kulo sih biasanya teh putih-putih mau sejam Pak Kastomo. Niki kita nggih jenengan karo tengah jam. Nggih jenengan ngertos piyambak. Lah yang ngerti dewek wis kesel konler. Ora masalah. Nggih, donga jenengan nggih Bu nggih. Kanggo saged pinang nggih malih wonten insyaallah saya boten gelombang mboten sami nggih. Insyaallah angger donyane. Wis watu. Entuk juarane. Aringi kekingatan alhamdulillah. Allahumma nggih, muga-muga niki hajat maksud bakas semua sedaya badan anggen kula ndherek ndedonga muga njenengan sing do lenggah donganipun ijabah kalih Allah Subhanahu. Niki Bapak Ibu nggih sangu kundur muga-muga sing rumah tanggane lawas-lawas iso dadi berkah. Keturunan soleh lan soleha, sing do ahli ibadah, rezine kathah halal tur barokah. Niki nggih wiridan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hanan, Ya Hanan. Ya Manan, Ya Manan. Ya Rahman, Ya Rahman. Ya Rahim, Ya Rahim. Ya Sultan, Ya Sultan. Ya Aziz, Ya Aziz. Ya Ghafar, Ya Ghaffar. Ya Karim, Ya Karim. Ya Hanan, Ya Manan, Ya Manan. Ya Rahman, Ya Rahman. Ya Rahim, Ya Rahim. Ya Sultan, Ya Sultan, Ya Aziz, Ya Aziz, Ya Ghafar, Ya Ghaffar, Ya Karim. Sareng Bismillahirrahmanirrahim. Ya Mumpun rampung? Pun. Cerdas. Tinggal ngombe rampung pokoknya lah. Daripada kesuwen. Gila banggi. Zaman akhir, zaman edan. Sing ora edan, ora Tuman apa-apa malah waras. Lagu terakhir Pak Kastomo, judulnya Zaman Edan. Wis nyomanut trika. Zaman akhir zaman edan, sing ra edan ora ketuman, ora ketuman. Sebab akeh wong senenge maksiatan.
jalan. Pancen wong sontel dongane ala. Iya kan dongane yang mati. Selamat ma. Awas muni selamat jalan maneh. Dada sayang. Selamat malam. Ya biasanya dari zaman akhir zaman edan bang apa langgar masjid podo kosong ngarep TV rame awong dijak ngaji podo megah nonton sinetron orang duwe saya kae wonge ngaji nang kene sungguh gue sadar alhamdulillah zaman akhir zaman edan desa kaya perkotaan pak gaul-gaul nggih desa kaya perkotaan rambute pada semiran bubar atus rung andukan persis kaya kucing kudanan kae wonge alhamdulillah ono sepur dawa gerbonge nek arep kundur andum pandongane muga-muga padha slamete donya akhirat padha begjane manuk jalak cucuke kuning kepenak cocok ngemben ngundang maning ora dundang ora apa-apa daripada nyong atine lara gonyeknya kan karo Rika pada nyong ora dundang brene golet gon liyane derek waras alhamdulillah Allahumma donga waras selamat insyaallah berkaturi dari Allah Subhanahu wa taala telowangur tak amplokane kula badhe kondur siapke amplope apa semene amplope angkote wis ora apa-apa, lara-lara sisan. Pisan maning. Telo wanggur tak amplokane kula badhe kondur siapke amplope. Wis ora apa-apa. Tok jawab jembreng kupinge. Bis engkel tak tumpakane, tepes kandel tak ketampanane. Pangi waras. Tok terima nang gonyak-nyekan yo. Semoga berkah alhamdulillah kula pun boten kuat bekas tomo gonggo sinembadan ingkang ahli syukur ahli tafakur alhamdulillah sareng-sareng nyuwun muga-muga hajal maksudi sinembadan bi barakatin sirillahumul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin istighfar astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya rabbal alamin amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya rabbal alamin amin ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil kafarata wa dhalimin wa hasana min walihim muslimin Allahumma
Rabbi Amri wa ma anta a'lamu bihi Allahumma fir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira Rabbi habli minas sholihin Rabbi habli minas sholihin Rabbi habli minas sholihin Rabbana adnim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma ya Allah kula datang panjenengan ya Allah moga hajat keluarga saudara ibu sekalian ikat berhadap bagi ikat foto mas bagus senang kali pada curi sepindah padahal bagi tinggalan alat barokah kita tinggal soleh dan solehah hingga ahli ibadah ya Allah barakallahu laka wa baraka wa jama'a bainakum ma fi khair barakallahu laka wa baraka wa jama'a bainakum ma fi khair kira-kira hingga rawuh wonten ing majlis dalam menika ya Allah yang dia ahli syukur ahli tafakur umatipun kanjeng ingkang takwa dhateng panjenengan ya Allah Allahumma ij'alni syakura waj'alni sabura waj'alni nura waj'alni min ibadika sholihin waj'alni min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mutakin Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ya Allah ya Manan ya Rahman ya Rahim ya Sultan ya Aziz ya Ghaffar ya Karim Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun lil muttaqina imama Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun assalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Bapak Ibu para pilenggah jamaah maka telah sematan kali jam kirang langkung kirang panjenengan pangapunten wal afikum astaghfirullahi walakum wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.